Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, mae arep ngeterno motor ning Mas Andi pemirsa yo, soalnya nek mangkan tak terno. Jadi iki sekalian mae arep ngejak duwi irung mae gatel pilek ora mari-mari, guys. Golek buku pemirsa ya, iki wis wayahe engko bocah sekolah mlebu. Jadi sekalian mampir ambek ngejak pake. Engko montore ditinggal ning kerjanane Mas Andi, terus mae karo pake golek buku. Berhubung iki mau sakjane iki sakjane jakete mae pemirsa kan tuku loro sing ireng. Dadi sijine gede kanggo Andi, lah sing cilik kanggo mae. Berhubung kene mae ya dienggo ketok lower lho, saiki jere penak. Sing gone mae penak tak nggo pas kaya ngono. Ya wis, iki mang gak dienggo, dhek nganggo jakete sing biasa kuwi dadi tak nggo pemirsa. Mesisan rusoe engko dadi ngumbah yo karuan. Soalnya anyep, hawane anyep. Oke, irunge mae ngantek merah. Soalnya pilek gak mari-mari. Oh, gak ditutup toh? Sik toh. Ya ngono. Wis kok dilanjut sampai arep golek ning ndi nek. Oh, resok dicakar. Senengane nganggo kuwi ae klambine akeh. Wis. Darane ranti klambi iki. Duwe kok akeh. Wei sana. Sama api. Nggo loro sitok. Sitok tenan. Sitok kok mau ora-ora juga, Pak. Kowe nggo apa iki? Wah, titik kalau rumah. Ya kayak Mas Andi, Pak. Nggo loro iki. Lapi nggo gombal lak yo genah e, Kang. Lapi nggo gombal lak mbok siram. Nek ngono kuwi malah mebrek. Cocok kae. Kena apa le? Kena apa? Pokok emosi ae. Omongan gak usah ngegas, ini kena apa? Ben roh. Concong ae ben roh. Tak nggo tok. Kok di weno Mas Andi, gak apa-apa ya? Yo. Yo wis gawe lah, aku ditinggal Mas Andi. Jadi kan di kucine. Ning jok kuwi lek palenga. Mesti ora enak nopo. Kowe. Garis sih, Pak. Gabuk kunci. Mesisan gorono, Pak, aku wedi. Apa? Kowe. Aku iso dek. Aku wedi. Wedi apa kowe mlaku ae? Kok Dik manggo. Doake, Mak, keluar rumah piye? Ndak ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah. Amin.
mateng pemirsa. Iya, Mak. Duh. Apa aku nyanyi? Neng. Hah? Sik, Mak. Montore akeh. Iya iki oke grosip kok. Sik ruame, Mak. Delok. Lho, Pak Endi? Sik, Mak. Mengguri kok malah. Ayo, delok ngarep kok. Ndi, Mak, kuncine nyoh aku video. Hah? Nyoh aku video, ndi kuncine? Tak wenoni. Dapurem. Permisi. Iki. Kan, karo. Ngene gak enek Mas Tandi. Enek apa ora wi? Nek gak, hah? Ning jero. Nek gak kondo kancane. Hah? Gak usah melayu ah.
Yo ketok ya. Dilarang masuk selain karyawan dilarang masuk. Yo ki pesen anu nitip. Betul Mas Andi. Kondo. Misi Mas. Mau apa? Mau nitip pesen sama Mas Andi motor. Motornya udah tak bawa ke sini. Orangnya. Nanti tak kasih. Cuma orangnya kan nggak ada. Di belakang Mas Andi. Nanti tak kasih kan. Oke, makasih ya Mas ya. Sama-sama. Iki berhubung ora ono wong. Dalamnya gak buka kono. Iya, gak pola. Wah, kamu? Kowe mau masak apa lho? Gak diwas. Urung. Bukan duwe. Iki ono ning nguri pemirsa yo. Jadi kunci montore tak titipno karo rencange pemirsa. Gak ngerti Mas sopo jenenge tapi iki mau make wis pesen. Takon nyampekno ning Mas Andi soalnya Mas Andi pas ada di belakang. Jadi yo sing penting kok gak usah rene. Buku buat Dwi. Ya. Dalan. Ora kesempitan iki. Yo pasaran aku cah cilik piye. Mulane awang-awangan metu perkarane yo wis gede. Nang omah ae. Mak, pastiku Mas Andi golek rene. Golek apa? Golek kue putu. Oh, tok kene bere. Yo, Gak enak. gak enak. Apa duren ora enak. Jadi mangan ngene kan. Iya. Loh. Iki Pak salah ora sih. Ketok nek malah hubung-hubungan nek. Ketoke salah dalan. Mosok iki bener kuwi. Bener engko belok rono wis tok. Kowe marahin Jakarta terus kok. Kali alah Jakarta sebelok ae kok. Aku Ora. nek tes pemanen ning Jepang apal. Elah. Mergono kan permainanku Sakura Jepang. Walah nek. Terus apa? Oh, itu Oh. Walah malah dukung-dukung apaan iki, Mas? Iya, iya. terus nang kono yo iso. Paling nek lurus kono. Oh, iya malah aduh yo dak rene. Yo, Iya, hubungan Pak. iya nek gak ngono kok gak ro suasana di luar. Lah iki lho. Nah, iki lho wis tekan. Iya Pak Ami sik eling wi. Tak pikir lali. Aneka rasa yo. Heeh, aneka rasa. Langsung ae aja delok-delok. Kenapa nek ndelok-ndelok? Ndem aku. Melok masuk ora, Pak? Ayo, Wi. Ganti yo. Berubah yo. Maune kan? Hah? Maune kan gak ono iki. Hah, tinggal apa? Baru. Udah lama ndak masuk. Ini udah milih. Sing si isi 3-8 wae, gak usah sing 50. Yo. Jamilah. Sing sidu wi. Sidu wi.
Kono enek imak kok sidu. Lah. Isine piro kuwi? Piro regane? Isine piro isine? Kabeh 10 kuwi berarti. Ya nang jupuk milih sing ndi? Lah sing iku piro iku? Gak. Ya wis ndang nek ndi. Iku ora iku kuwi. Iku gak SD. Iki mau lho. 58. Sing sebelahe jajal terus. Iki malah 58. Kowe iki JSD. 58 kabeh. Ya wis lah. 42 iki. Gede iki. Gede. Ya kabeh. Ya wis iki lah. Nyah. Aku tak bilang ya. Iki lho, anak bingung milih nang pilihno. Apa? Bingung bukune. Duwe. Ndang milih. Engko dikei dhewe lah. Ning sebelah mah enek ora? Ya berarti rata gak enek wi. Iki sawah iki lho, angkat ah. Gak ono. Gak ono ya wis. Iki mau 10 kurang loro ya. Ya kan? Kabeh 12 kan pasarane. Iya. Tuku teran. Ya wis ora. Nang kono. Jam 8 wesan. Pensil wae pensil. Pulpen. Enggak ada ngampus saya. Penghapus terus itu dia. Ini penghapusnya yang besar. Jare emang ambek apa wis? Penggaris apa mong? Ndang goleki ning ndi? Iki pensil-pensil sih. Iki anu sik duwe ora kowe? Tetep enek ora? Tetep. Itu penghapus loh. Heeh. Aku nggak pulpen ini mah. Ya wis ayo. Iki apa ini? Tekok wis. Iya, Mbak. Kak ning kono kali wi penggarise. Hah? Ono. Ono. Iya.
Kage ayo. Wis. Sik sik. Oh, bingung neh to. Padha ae. Gitu. Ya ora padha to. Wis iki lho pilot. Wes, busur. Ayo ning ndi marane? Permisi. Misi. Bingung golek busur-busur iki dolanan iki kene. Iku gak busur tapi. Gak roh. Busur iki sing koyo bunder tapi setengah. Lah kowe kan duwe mbok oklek-oklek kok. Wis ayo gak roh aku. Ngakon Mas Andi ae nek ngono. Nek kene ra. Ora enek. Gak roh aku. Sing roh Mas Andi kok. Wis. Tekok mbake nek ora. Penggaris busur ngono. Wah, rame banget. Sendalnya api-api. Ayo wih. Wes. Alah mau pulang. Gak mampir ning gua. Kak, wes. Kilo ning anteka buah. Hah? Gak usah. Ya, aku pengen tuku buah Pak ini gak usah. Ya wes. Ayo Dam, dhisik. Ketemu tetangga main teman sekolah juga pemirsa. Nah, gimana wes? Ubeng-ubengan wes keliling. Jadi wes teko morak-marik. Nanti tok benilik Juni juga. Tok bone Bunis juga. Soalnya apa? Golek penggaris yang brusur ora ono. Tapi alhamdulillah kimang ning gone Bunis ono pemirsa. Karo tuku sekalian samae. Tapi kuwi memang samae juga ditukokno sama plastik. Jadi ini kertas. Kembang suwek. Gak apa-apa. Yang penting wis disamai. Jadi kita lanjut kita unboxing. Ayo. Emang Mas Andi nyuruh anak mulai pemirsa. Soalnya wis jam. Taman. Paling yo. Gak Jadi jejak aku. gak apa-apa lah. Gak apa-apa, gorengnya tak apa ae. Wong wis dhewe-dhewe kok iso. Boxing. Her segone goreng kuwi lho, kayak kene malah mbok dikek guri le. Pokok. Enak garis busur. Ada yang juga. Terus ambil apa? Lah, wis kowe. Buku ajaran loro. Terus sama yo. Sama. Iki kacamatane mae aja didahno. Kacamata. Nek buku yo nan. Wis komplit kan? Sejo gegeri neh. Iya po, jenenge ropak. Malah kuwi lagi senenge ku pirang dina lah wis gletakan. Ora yo. Ora salah. Ora salah tebakan. Kok.
Oh, kalau penggaris wis duwe rena-rena. Buak ini nanti parake. Ayo, muni apa? Terus pulpen. Nulis. Pas. Petelate endi? Yo, Lah yo nek dilebokno sisane. telur. Lah, yo, padahal gak go panganan lho. Masalah mbok tutu iki. Ya Allah Gusti. Ih. Iki yo enak ngene mae sama Sandi. Duh. Tema sica makin anem. Apa? Iya to lah. Oh iya. Petit ek. Udah tutup. Sik. Ya pemirsa cukup sampai wae video dari Malkin Family keluarga sangat sederhana. Nenek salam mengirim maafno yang berjangka dua, mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan. Yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh dan buka usaha makin lancar. Wis pokoknya sing ape-ape ayo pemirsa yo jangan like, komen, di subscribe, ditutur abang-abang agar bisa ngikuti channel Malkin Family. Dadah.